Nuwun Sutresno Budoyo, ngaturi pambagyo wilujeng, sugeng pepanggihan malih kalian keluarga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta. Wonten ing wekdal menika sampun kepareng sumadyo malih, tasih badhe ngelajengaken sambeting lampahan Dewi Roro Jonggrang perangan kalih welas. Keluarga Ketoprak Mataram RRI Ngayogyakarta ngaturaken sugeng mijangetaken. Saat ini kita sembendul ngaten gak netrane. Le. Aku rada lamat-lamat kerungu aku lenjeret kayak jane. Waktu kowe bareng penjenengan ketablek neng sumur aku njurukan toko lo kakang. Aku menggalih penjenengan to. Aduh kayak wong bagus sing tak tersenani kok njur neng jeron sumur. Kisah jake putri pengalaman yuani. Leng ronce tembung kok kaya dawi apik banget. Ampun lilih lho, Gus. Ya aja kaya ngono kuwi, eh. Aku wis nesu kok sampean pun aja. Saiki ya digoleki nalare. Nek Jonggrang matur kaya ngono kuwi, ketemu nalar lho. Ketemu nalar, Kakang. Mergo sumur kae sumur wis tuwa. Iya. Nek ketemu nalar kula tak wangsul sekedap. Lho, mengko dhisik. Kok sumur nggonku ya jugrok ya. Mengko dhisik. Kaya sumur tuwae, Gus niku. Jonggrang. Kepiye kakang kepiye? Ning tenan, kabeh mau ora saka karepmu dhewe. Aduh kok karepku kepiye? Dadi sumur kuwi jugruk dhewe tenan. Jugruk dhewe. Aku iki tresno karo panjenengan apa ya mentala aku nablek sumur to kakang. Sak jagat iki kakung sing sumlempet ana penggalihku ming panjenengan lho kakang. Rungokno iki lek, rungokno. Jonggrang iki coba, eh? Omong apik-apik ya kan mandek kowe. Lho kandhane Jonggrang kuwi bener. Jonggrang kuwi tresno karo aku. Nek nganti aku nyemplung neng sumur kok terus ditablek kuwi ora ketemu ngak. Ora ketemu. Ning nek sumur kuwi jugruk dhewe kuwi ketemu nalar. Lah panjenengan bisa menggalih to kakang. Iya iya. Aku pawes trinjur sumur ambrol kaya ngono aku pianggon ku nulungi panjenengan rak ya ora bisa. Atiku iki wis entek lho kakang, saka penggaleku panjenengan wis sedo lho. Aduh, aku mbok anggonku muwon ning jebulane panjenengan kok isih sugeng to kakang. Aduh, Jonggrang mbok menawa pancen wis dadi garis sing pepes. Ngapa kowe man? Mboten napa-napa. Kowe kok minggir-minggir kaya ora percaya aturku. Ming kanca-kanca mlakune mboten ajeng ngusul napa-napa. Aku ngerti kok kowe kaya maido aturku. Mboten piye ayu-ayu kok ngendikane mesti tulus jero karo jabane mesti padha. Aku iki yang terus kaya terus. Nggih. Jaba jero kuwi padha. Lah nggih sing ayu tenan ki ya kaya ngaten niku. Iya. Nek ngono yen aku sekawit duweni pendakwa sing ala karo kowe. Klaro. Yo aku njaluk ngapura marang kowe, Jonggrang. Mergo apa-apa. Pancen aku duweni pendakwa ala karo kowe. Sakwise aku nyemplung sumur kok banjur sumur jugruk kaya ngono. Eh? Wong semono ki panjenengan anggone duka rak ya mergo tresna karo aku to, Kakang. Duka panjenengan kuwah ya ning katresnan panjenengan karo aku. Wah, piye to, Jonggrang? Tak rewangi kaya ngene iki. Mergo aku kuwi ngeboti marang kowe. Aku ki tresno tenan karo kowe. Semono uga aku, Kakang. Tak kira ora dawa ya swaku yen aku ora bisa sesandingan karo panjenengan. Iya, iya, Les. Saiki ngono, Gandeng. Maune kowe kuwi ya duweni pikiran ala karo Jonggrang. Nggih, Les. Nyatane Jonggrang kuwi ora ngarah patiku tenang. Nggih, mergo ngendikane wis dawa mau. Ya ya saiki kowe njaluk ngapura karo Jonggrang. Nek mau kepanggih terus apa janjine ketemu rasah nganggo dialog terus pres ngaten nggih pun mati wau-wau. Aning wis kepilot karo ngendikane mbuh bener nambaten kula mboten ngerti. Ning sampeyan niku pokoke lileh
Nek aku kuwi njur grusa-grusu. Nek sepapake wis tak kuwi aku sing kleru. Kowe iki rak didhawuhi ya kudu nganggo petung. Lha kula ne mengetetke kok. Kowe iki didhawuhi njaluk pangapura kuwi mau. Saiki njaluk ngapura karo Jonggrang. Wong Jonggrang ki ora luput kok. Sumur kuwi jugruk dhewe. Dadi kowe isih urip ki rak mergo kowe caket karo aku. Jangan mundur tak njaluk ngapura. Njaluk ngapura kok kaya kepeksa ta? Lenggah sing apik mapan iki. Iki napa ta iki? Aku dilungguh-lungguhke iki. Kulane jejere ngabdi, nek njaluk ngapura tanpa nganggo tata krama rak nggih. Nggih, lek mari njaluk ngapura kepiye? Nggih mendak ngaten niku ta. Nah. Ora, iki mah aku malan. Kena lunga. Ming digoleki dengkule kok angel ora jamak. Mengerti ngabekten kok. Iki lho Kakang Bantung iki. Ora sembrono lho kowe. Jaluk ngapura ini rak ngaten. Jaluk ngapura caramu rak ora kaya ngono kuwi. Anak kula ngadeg darane ora duwe tata krama. Iki to Kang Malan dumuk-dumuk aku iki. Saya kurang ajar to. Kok saya kurang ajar kowe? Sesuk iki ya abdi nganu bature sapa to kula nek tetep adine ndarat. Ning iki calon bendaramu putri. Aku jaluk ngapura ya. Wong aku arep omong apik-apik kok ngono mingkon daturi lenggahe kok. Kok kowe nganggo dekem-dekem ning ngarepku aku. Agak arep miwiti omong sing bener kok. Saged napa kula yen ngaturi? Kowe matur Kakang Bantung kudu kepiang kok ning ngaturi. Ora urung ya ndaraku ndara Rara Jonggrang. Sewau kula menika nginten yen nandhal menika badhe mejahi momongan kula kalan kula. Ning jebulipun mboten. Kula rehne sampun gadah pandhawa ingkang awon. Iya. Kula nyuwun pangapunten dene tiyang kok semanten ngono kuwi. Ndakwa kok ora ana buktine nggih. Ya, tak paringi pangapura ya, Man. Tenane pancen kaya ngono resike ngatiku. Nggih, resik saestu. Atiku ki tresno tenan karo Kakang Bantung. Dadi ora kelakon aku kok arek gawe cilakane Kakang Bantung ki ora kelakon. Nggih. Mula ngono ya, Jonggrang. Tak elingke sepisan meneh. Rening saiki peperangan wis rampung. Wonosegoro wis bisa tak bedah. Mula kowe saiki ayo manut aku, kowe tak boyong neng pengging. Aku mengko tak munjuk ana ngersani Rama Prabu Damarmaja. Supaya ben kowe tumuli didhawuhke marang aku. Dadi tenan panjenengan arep boyong aku. Lho kepiye to? Aku ki wis sakwentara nggonku ninggalke kraton pengging. Ora keduwung, Kakang. Nek aku keduwung ora tak rewangi kaya ngene iki. Matur nuwun yen panjenengan tenan tresno karo aku. Aku saguh diboyong, Kakang. Saguh. Iya. Saguh lho lek. Nah nggih mangke kula gek ngabari kanca-kanca njing napa. Ning aku isih duweni panyuwun meneh. Lho nyemplung sumur malih. Ora kok nyemplung sumur meneh piye to, Mang? Engko njer golek sumur sing nyemplung sumur kumpan. Mbok ngunceki. Nek kowe kuwi duwe panyuwun mengko nek wis tekan kraton pengging kuwi duweni panyuwun. Rika napa-napa enten. Ning sing baku kowe ayo saiki bareng karo aku suwane ngersani Rama Prabu Damarmaja. Ora kuwi, panyuwunku kuwi kanggo sesuk sak teruse tinggalan. Ana ing Wonosegoro kini. Ngene Kakang, aku duweni panyuwun karo panjenengan. Aku nyuwun panjenengan ngiyasake candi aku. Candi Sewu sewengi kudu dadi. Candi Sewu sewengi kudu dadi. Edan po piye to kowe kuwi? Kok edan piye to? Aku kuwi jalma menungso lumrah kok panyuwunmu werna-werna kaya ngono. Panjenengan mesti lali yen panjenengan kuwi satriya sing digdaya. Panjenengan ning sumur gejugrukan sumur wae panjenengan iso luar saka sumur. Tegese panjenengan kuwi digdaya lho Kakang. Tak aturi preso ya Kakang Bandung. Sesuk yen candi kuwi wis dadi, kena kanggo tinggalan kawula-kawula ing Wonosegoro. Candi iki sapa to sing yoso? Garwane Prabu Putri Rara Jonggrang sing asmane Raden Bandung. Kuwi pancen kasektiane linangkung. Bisa gawe candi sewu cacahe sewengi kudu dadi. Kuwi kabeh rak bisa gawe ngambar aruming asma panjenengan. Sesuk iya pancen iya. Ning panyuwunmu kuwi tak anggap aneh. Ngendi ana yasa candi sewu kok sewengi dadi? Wong aku wae percaya karo katigayan panjenengan kok panjenengan ora pitados karo panjenengan piyambak to? Ya.
Sagoto kakak. Nek pancen kue kepengin dadar karo kadik dayanku, ya bakal tak buktekke. Piyayi nek udanani kabeh panyuwunmu. Ning tenan lho ya. Mengko nek anggonku ya sa candiku wis dadi. Kowe tumuli tak boyong ning kraton pengking. Aja kuatir kakang. Penjenengan sing bakal tak setiani tak bekteni kanggo sak lawase. Ya, bakal tak buktekke jonggrang. Sagah to, Gus. Ning ngene kakang. Papane duweni panyuwun jonggrang kok. Piye-piye ngapa meneh kuwi ngapa meneh? Candi sewu menika kok. Kowe iki mesti ana-ana wae lho. Abdi iki mbok nderek bendara. Ora senengane kok nyarung wuwes. Ha mboten tau katut esuk nek ana rejaning zaman candi iki dadi tinggalan ngono ki. Iki gaweane sapa Bandung. Lah kula kok tanpa katut sak mit-mito. Lah kowe gawe apa? Karemu wis coba. Iso gawe apa kowe? Merake tang darane sapa to kae? Oh, darane si Paijo apa Paiman ngono rak ya rada dicangkeng sithik rada muncul. Nek kowe kuwi bisa murak gawe perkara. Iya to? Nggih. Neng ndi papane jonggrang? Rene papan kene rak ciyut ayo. Kelu papan sisih wetan kae kakang. Kono papane jembar. Oh, ayo ayo. Ayo nek. Ayo Le. Ayo Le. Nggih. Kok ya sago lho. Bisa ora kean ya. Papane endah. Ruwo banget. Ruwo kaya ngene jembar. Jembar nek iki, Gus. Iya, iya. Nggih. Nek 1000 sedeng iki anggere cilik-cilik banget ya. Iki papane jembar yen kanggo candi 1000 ngono ra cukup. Lan iki wayahe wis wayah arep ngancik wengi. Coba wis bisa apa papan kene iki? Iya. Kene iki mengetan kono lho, Kakang. Saka kulon kene mengetan kae ra jembar banget lah. Iya, iya, iya. Ya. Sing kae nggon barengan sing kidul ora sah wae. Sing wetan kae sing rata lemahe kae wae. Yo. Papan kene pancen prayoga kanggo yasa candi. Aku ngancani panjenengan ning kene to? Ora. Kowe keporo rada adoh saka aku. Ora entuk nyeket panjenengan. Aku tak semedi, aku tak nyenyuwun minta sing jawata. Supaya kabeh panyuwunku iki mau dikabulah. Bisa-bisa kakang, muga-muga bisa kelakon ya. Ewang-ewang ana anggonku nyenyuwun ya. Iya kakang pandu. Ewang-ewangi ya. Yo nggih, nggih. Mugi-mugi saged kaleksanan, Gus. Kancan ana jurang. Ya iya ayu ki pamundute warna-warna. Nek pancen wis pasti jodone. Sedangkan parane mangke ra wonten iso. Kaya becik banget aku tak semedi nang kene, kowe adus ku aku. Nggih, kula rencang. Kancan ana Roro Jumbrang. Oh nggih. Kuwo tengen kene wis padha tangi padha nyapu aneh yen ngono kabeh wong kiwa tengen kene padha ganggu anggonku semeh tujune anggonku yasa candi iki wis dadi. Jonggrang? Jonggrang? Kakang, aku neng kene. Mrene yo. Kakang Bandung.
Iki lak isih wengi to iki. Iya. Ning kene ngopo wong-wong kae padha tangi? Ana sing wis nyapu barang. Lah mbok menawa pancen ya wis gak katraino to, Kakang. Penyenan presane to. Bang wetan kae wis semburat ngono kok. Ning semburating sing nang wetan kae dudu semburating srengenge. Kok dudu to? Kaya-kaya wong obong-obong to kae. Kok dipresani dhisik to. Ora kelakon wengi-wengi kok ana wong obong-obong to, Kakang. Ya wis ora apa-apa. Waton panyuwunmu wis tak laksanani. Coba saiki sawangen. Lho. Kiwa tengen iki. Wis dadi ya, Kakang. Candi wis pirang-pirang kaya ngene, Cuk. Iya. Siji ka sak pontho. Mengko dhisik aku tak ngitung ya, Kakang, bantu ya. Kae, kae sing sisih. Kae sisih kulon kae. Kae ana patang pontho. 100, Kakang. Iya, iya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 ping 10 100. Sak pontho 2 3 4 5 6 7 8 9. Sangang pontho. Piye? Ngapa? Niki sirah kula edetung. Lah ya ora cedhak aku to. Mesti nyisruwe lho. Aku sing tenan. Aku lah dadi candi di demak-demak malah ketok. Wong dasare iki sing wengi kuwi ya mung linggo nang kono meneng bae. Aku sing dawuhi semingkir. Kuwi ndelek ten riki. Mengko dhisik ta aku tak etong-etong dhisik. Kowe iki aja ngisruwi. Sing kae 900. 900 sing sak pondok kae jiro 4 6 8 9 10. Jiro 4 9. Lho, sik to Kakang. Mengko dhisik Kakang. Piye-piye? Iki to penjenengan gak rene to. Ya ya piye? Iki iki lho, iki. Cobi iki lho. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sing sak larik iki kurang 1 ngene kok, Kakang. Dadine meng 100. Ingkang tinggal pontho menika. Heeh. 9. Detong kene iki sing 100 iki rak kurang 1 lek cecele tungen. Ya piye kowe tangipun kok nek ngabro barang. Sak larik 10 iki meng 9 lek. Ya nah, adate nyekel pisan ngono sok dobel. Kae papat. Wong candi kok iso ngabruke jek lek ngabruke piye to. Wong ngilane. Kowe wis janono wae lho nek golek-golek. Kaya mangan bakwan nggih. Kepi kula balenane. Iki lho sing sak pontho iki sing sangang pontho kae cetha 900. Kula etunge pun. Sak pontho iki tungen sing kene sisa kene iki lho. Heeh. Pun kula etunge. 1 2 3 tangane sedek. Ora kaya ngono kuwi carane. Ngitung kok kaya ngono. Ngitung 100 niku suwe nek ra karo. Iya, iya nek nek le 9 pancen 9 wong aku dhewe yo ngitung. 80, 85. Iki wong sak pondok lek ngitung selarik ngene iki gampang kok, Dadak. Iki lho sing sak pondok iki pancen kurang 1 kan, Gus. Iki sak larik 90. Nggih, nggih. Sing larik tengah iki iki ming 9 tegese rak ming 900 nggih dadi rak kurang 1 nggih iki pancen iki kaya wong gawe reregan ya mesti digawe ngono kuwi sing kene pancen mung 9 ning ngono jonggrang piye Kakang panyuwunmu kuwi candi 1000 cacahe saiki wis kelakon dadi senajan durung genep 1000 cacahe ning wis ana 999 ora apa-apa to mung kurang siji wae. 1000 mung kurang siji mbok ya. Jenenge ora 1000 to, Kakang. Sing jenengane 1000 ki rak ya genep 1000. Lah wong panyuwunmu 1000 wis ana 999. Lah nek kurange kuwi 400 utawa 500 kuwi mung kurang siji. Emak, mongko jenenge yo rudu candi 1000. Emak, aku Kakang. Banjur kepiye karepmu kuwi malah angel nggih. Saiki ngene ya Kakang. Piye-piye? Tak kurang siji candi iki. Iya. Saiki gawenen pepetan. Sing jebles aku. Dinggo ngenepi 1000. Wah. Ya Kakang ya. Piye? Tangi dadi. Mbok wis to. Penyenengan cari terus. Kuwi ora mesake aku jonggrang. Sing jenengane ngrasa awakku yen kaya ngono kuwi. Nek kon pasuryan wae gampang kuwi. Ning tatane nggon talingan kuwi angel kuwi. Piye to? Piye? Saku ya Kakang. Piye?
Angel to nganu rumit ni. Ya ya ya. Lia-liane ki gampang kabeh wong metok-metok. Kanggo mbuktekke gedening tresnaku marang kuwi. Tak leksanani jonggrang. Yes aku kakak. Yo, aku saiki bakal yoso candi sing kaya kuwi. Kowe ngadeg koning papan kuno. Ah iya, aku ngadeg ning kene. Astaku piye kakak? Ora ngono kuwi yen anu astamu benake astamu ninanganku kudu kepiye iki rada ngene iki nah ngene iki kene ya sing siji astane nang ngarep sing siji nang ngarep ngene heeh nang ngarep dodo ngene iki heeh ngene ya iya ya wis ngono ya iya iya kakak. Panyuwune jonggrang supaya aku ngyasake pepetan sing persis kaya jonggrang wis dadi. Lha pundi? Aku kumun tenan lho kakek. Coba. Kok iso jebles aku yo? Aduh yen ngono sesuk garwa aku kuwi satriya sing digdaya. Wis saiki kuwi pasuryane bagus. Sak kabeh ngremeneke penggalihku. Saiki kuwi jumenengo jejer karo pepetan iki tak sawange jonggrang. Iya persis saya. Coba jumeneng, coba sawangan. Nggih, persis sanget teh. Padha apa ora karo jumeneng. Ukurane barang padha kan dadi astane dawane. Cobi nika, nika. Persis e nggih. Nantan. Pancen bendaramu kuwi digdaya sekti Mahamboro. Bisa gawe candi sewengi dadi, bisa gawe pepetan sing jebles Roro Jonggrang. Ya, mboten napa-napa kok ya jan. Nganti nggo nandeng-andenge kok ya ana ireng-ireng niku lho tadi. Iki tadi. Atase anu iki. Lha pundak iki opo? Nggih, watu kok ya iso digawe beda karo karo nyentile andeng-andeng ngoten lho. Pundakku iki ya ana andeng-andeng. Nggih, nggih. Panggenan pundak, lutut kaki, lutut kaki. Jonggrang. Piye, Kakang? Yo iki kena kanggo pengeling-elingi. Ketemu mumpung kerasan karo aku mergo ora suwe meneh kowe bakal tak boyong ning kraton Pengking. Iya, Kakang. Lah, anu papan kene iki jenenge ngendi? Kene iki jenengane Tlatah Prambanan, Kakang. Oh, Tlatah Prambanan. Kakang bantu. Kepiye, Ngene ya, Kakang. Panjenengan mau ora ngendika yen aku bakal kaboyong? Iya, iya, iya. Ono ngendi? Ning kraton Pengking. Kraton Pengking. Kanggo pungkasan aku nyawang sesawangan ning Tlatah Prambanan kene. Jalaran sesuke aku wis mapan ana Pengking sesarengan karo panjenengan. Aku tak neliti priksa. Kanggo pungkasan tak nyawang sesawangan ning Tlatah Prambanan kene. Iya iya iya. Tutuk-tutuk nonggonmu nyawang candi. Sedhela ya Kakang ya. Ning ora suwe-suwe lho ya. Iya ora Kakang. Lek nah, saestu nggih. Coba saiki Tlatah Prambanan kene dadi sesawangan kang indah. Papanipun pas menika. Iya, Coba to sing maune mung papan kaya ngono saiki njur ana candine kaya ngene. Yen pas yen Piyayi Putri sing ayu ke pamundute kok ya anu tanggung-tanggung. Malah ngono ya, Le. Seksenono ya. Nggih. Rening candi iki mapane ning Tlatah Prambanan. Nggih. Sok nek ana rejaning jaman. Nggih. Papan kene iki bakal tak waeni tetenger Candi Prambanan. Oh, nggih. Ra pas to, candi mapane ning Tlatah Prambanan njur tak waeni tetenger Candi Prambanan. Sampun pas menika nggih mugi-mugi candi semanten kataipun menika saged langgeng, saged dipun temu dateng anak putu. Lah iya mbok menosok anak putuku. Nggih. Nyekseni. Nggih. Mbok menawa kabeh padha ngerti yen candi iki sing ya sak. Nggih. Anu mbok saiki kae golek ana jonggrang.
aja nganti suwe-suwe. Endak pun piye menika wau. Kondur ning kraton Pengging. Ujare mung kepengin teliti meresani candi ning kiwa tengen kene. Nggih. Golek ana kono? Ya mau-mau ra ndawuhi aku nderekke to ya. Jonggrang. Cepi. Nang dalem mriko, Gus, kula tak mriki. Ya, ya. Grang, riki jembatan wonten ne. Jonggrang. Alah. Nong ditanya ki mau. Nek pamite ngono genah cetha mung kepengin neliti. Neliti. Sak kiwa tengening candi. Rehne bakale candi semene kaya iki ditinggal nggih ta? Iya, iya. Badhipun boyong dateng Pengging nak. Anggenipun preso rak benjing menapa malih rak dereng kantenan. Ayo karpatiku wong sesuk kuwi nek wis kelakon dadi garwaku wis kelakon neng Pengging. Nggih. Upama kepengin preso tindak utawa preso candi neng Prambanan kene rak ya bisa tindak bebarengan karo aku to. Grang, Jonggrang. Gus? Gus, apa? Nika kok wonten Piyayi Putri? Nika? Endi? Lah nika? Mangkir kemien ta? Rak Piyayi Putri ta nika? Iya. Tebe saking rikine lho. Sik, sik. Apa? Apa kae Jonggrang? Loh, lah kok Grang? Injeng kok. Welah. Welah ditututi lek. Welah. Jonggrang. Apa ngapa sih meneh iki ya? Thank you.
matur. Ken dawo kang emas gandang kawis yoga mami terus pun dikang mas. Sliramu kondo menoboko saiki isih dolan. Nggih. Lah ya mumpung boko kuwi ora ana. Mongko bopor si saiki lagenggah semedi. Inggih. Teng manut dawuh timbalane ora kena diganggu. Mongko sliramu go ngerti. Boko kuwi wedine mung karo Bopersi Dewoks. Denek nganti tekan saiki ora tau sapa omah anane mung luyur. Injur kudu kepiye awake? Menika ora engkeng nama lare to Kang Mas. Bocah menika isine mung seneng dolan. Nek diarani boko menika nakal, ya pancen nakal. Ning nakale boko niku ora nggih lumrah to wong bocah. Nah bocah niku nek ora nakal ora pinter. Sampeyan tak ngerti to? Nek ming wonten bocah gawene meneng, ora sugih omong. Niku malah bodho wong ora nakal. Ning nek boko niku nakal ya ben wong pinter kok. Kok ya ben piye to sirame? Lah pripun to? Cetono bocah kurang ajar kok njur. Yo ben njur dinengke wae iki kepiye? Oh, kok njur nakal napa kurang ajar? Yo nakal yo kurang ajar nek boko kuwi kok. Ah, sakniki ngeten. Nek ngerti kula boko niku nakal. Nek ngen kurang ajar kula ora ngerti. Nek sampeyan ngerti nek kurang ajar, ha kurang ajare niku pripun? Saiki karo kanca-kancane dheweke senengane mesti nglarani. Njur karo wong tuwa kala mangsa sok nyelangkrak tetembungane kaya ngono kae. Oh, nggih nggih. Ha niku sing kurang ajar teng riku niku. Ning nek ming padha dene bocah. Ha kerengan niku bocah lumrah kok. Mboten napa-napa. Engko padane dikandani, nggugu, ketemu meneh ya kerengan meneh. Karang sing jeneng bocah. Ha sak niki perkarane Kang Mas. Sing kula gumune niku lho. Kok dadi senengane mangan bangsa kadal barang niku to. Isih mentah anggur ditubruk terus dipangan. Boko kuwi. Angger to. Malah lagi ngerti iki. Kodhok nek golek teng sawah niku dicekel njrut terus dipangan. Sing marai mangkel malih niku
anjur le nakal niku bau. Ngerti pitik. Mengko dadi pitike dhewe lho niku. Nek pitike dhewe nggih oke. Ha pitike tanggane kok dicekel. Gumbon kula niku pitik niku nek ngerti wong lumrah ngoten dioyak-oyak rak njur mlayu to. Ning nek ngerti boko dipentelengi men pun tutut dhewe. Njur dicekel dipangan. Arek ya sing duwe nesu to nek ngoten niku. Pancen nek tak rasake boko kuwi kaya ora lumrah menungso ngono kae. Wah nek tekan riku niku karang wiwit lahir dhewek wis duwe siyo. Njur saiki cacakane kaya sing kok kandhake iku. Kaya dudu lumrahing menungso to. Kang Mas, panjenengan rak priksa. Menawi Kang Mas Dandang Gula lajeng menggalih perkawis menika, menika mangke mindhak gedawa-dawa. Panjenengan priksa piyambak to? Kedadosanipun boko menika. Iya. Sampun, Mbok nggih perkawis menika sampun. Mangke mindhak diajeng Darwati nggih. Lajeng keloro-loro manahipun. Aku kandha ngono kuwi ya mung karo sliramu. Njur iki ora ana sapa-sapa. Lah ya ora apa-apa to. Wah, nggih. Nggih sing kudu dipikir niku mung le boko njur senengane mangan kewan-kewan mongko ya nek sliramu ngerti kudu dikandani aja entuk. Aku lho ya ora wani ngono. Nah mengko kula niku rak tenane wedi to nek kalih boko niku. Njur kula ngandani kula mung dipentelengi tok. Njur engko malah seje perkarane ya sampean malah nyilakake kula Kang Mas. Ngendikaken menapa lho Kang Mas? Kene dia sing ora. Kene dia. Kok anggene pun lenggah wonten mriki. Monggo kula padosi pakulinan menika rak wonten wingking menika. Menika unjukanipun sampun cumawis, monggo dipun unjuk. Oh iya iya. Iya. Nah, kancane wetan. Ah menika? Iya. Cina namung wontenipun namung menika Kang Mas. Iki sing kepeneran aku wong aku entas momong ning ayo wayahe wis arep tengange ngene iki aku rumangsa kepanasan ya tak tinggal bali iki mau anakmu. Oh. Lah sak menika wonten pundi? Ah ya mbuh mau iki isih ning sawah apa piye aku ora. Lah ya kuwi diajeng Dimas Darumaya kuwi sok kami tegan. Ning iki padhe kados pundi malih to Kang Mas? Wong tole boko menika enjin nakalipun kados ngaten kula piyambak enjin mboten maiben menawi Kang Mas Darumaya menika sok menapa mbok menawi saya anggenipun ngetutaken ranjing ngaten to Kang Mas. Lah iya ya nek blegere bocahe ngono ki ya malah keporo gedhe si boko nek karo aku ning pikirane kuwi rak dhewe iki isih bocah. Sing tak ulatke aja nganti engko kerengan meneh karo kancane rak tekan kono kuwi to diajeng. Inci ning menika wau kadhesipun ngendikaken boko inci Kang Mas. Iya jare. Ngapa to? Mireng apa sliramu diajeng? Inci Kang Mas Dandang kula sampun sakwetawis kula janipun wonten menika wingking menika kula menika mireng inci mboten perlu pun menapa sih ngetakan kulom niko sampun ngertos inci anak kulom niko kok inci katus ngaten kulo piyambak jane rak yora ngakarep jen duwe turun katus ngaten meniko Kang Mas. Iki mau wis tak aturke ning ngersane Kang Mas Dandang Gula. Inci wis perkara kuwi ora perlu kedawa-dawa ora perlu dingendikake meneh. Hah? Ning ya kudu ditampa awit iki ganjarane yang widi tumrap kulawargane awake dhewe. Mung sliramu kang dadi lantaran rak ngono to diajeng. Injih ning kula menika ibu injih Kang Mas, ibu kula ingkang nglairaken. Kula menika menawi nyawang kados ngaten anak kula menika manah kula keronto-ronto Kang Mas Darumaya. Sliramu aja duwe penggalih ingkang kaya ngono kuwi diajeng yo. Wis pancen kudu sing sap. Injih Kang Mas. Iya wae. Boko kae tetep kudu diawat-awati. Lan aku kok bakal tetep mulakake ulah tim kae sing
bangsa kita tak mongil, tak anggap kaya putra aku dewe. Kene, Ger. Iki, tak mas. Bocah iki. Iki kepiye kok nak dicokot kepiye kuwi ya? Siwa wedi. Sabar ngaten kok Kang Mas. Ayo. Ora sik aja caket ibu to ibu wedi lho, Ger. Ora apa-apa kok. Aduh, iki kok engko kaya ngono iki kepiye. Iki ula iki wis ora bakal bisa suwala apa-apa. Ning iki wis. Ning menika apa Kang Mas menika ta sik. Ula isih urip ngono kok dadi to kuwi. Serabani kok po. Iki wis tak gula mentah supaya ora duweni upas. Ya arep wis ora. Ning dilane apa menah ibumu. Aning yo mergo ulo iki aku terus iso mulih iki mau. Mbok diguwang wae to. Heh. Mangkir, saiki diguwang piye to, Po? Ora awak kuwi. Ulo iki kon aku ngelih terus tak pangan. Aduh, kok kados pundi menika? Cobi. Yo aja kok. Enak kok, Po. Enak kose, tenan iki Pak Ulo. Ger boko nek kowe kuwi luwe yo kae wis tak sepake nek arep maem yo gek maem ning ora kaya ngono kuwi to kuwi diguwang bae to Ger. Mangan bae sing wareg nganggo jangan lodeh. Tak yeah. Selehne kono iki. Ger kuwi wah jam. Nah iki ono rada. Aja diculke to. Nek arep diculke yo ning jaba kono. Iki kono gawel kepiye iki? Ora apa-apa. Ora apa-apa kepiye to? Ya dicekeli wae, dicekeli wae, dicekeli aku mah aku. Cekeli meneh ki, tak nggone kalung. Ah, jan menika kados pundi menika Kang Mas? Aku dhewe gila cari diajeng kok. Saya aneh-aneh wae to putramu ki. Wis to boko, wis saiki kuwi dikeken coba kono saiki tak jukuke maem nek kowe luwe yo ning ora nggowo kaya ngono kuwi. Ibu wedi Ger. Heeh, njur adus barang dhisik wong glumut ngono kok awakmu. Oh, wegah nek adus aku wis ngene iki wae. Bocah ganteng-ganteng kok awake kaya ngono. Oh, adus ku anyep banyune ora seneng sulan lho senengane. Ora seneng Kang aku ki ora seneng. Ya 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 heeh ya ora apa-apa wis. Kang Darumaya. Aku ngantuk jane. Neng. Kok ngantuk? Aku ora dikrobot lima kerengan menang ora kerengan malih tok menang kok tinggal sedelo we kok njur lho wong aku meng ngoyak-oyak pitik njur dadi bandemi wah iya ya kowe kuwi kelen dadi aku mangkel terus tak keplagi kabeh bocah iku nek pitike kuwi mau pitike dhewe ora apa-apa lale nesu ki mergo dudu pitike awake dhewe kok ora yo bali mbok yo pitike dhewe akeh kok terus pitike tanggane. Kulo yen ngaten menika saya bingung kulo Kang Mas. Piye saiki? Kang Pakde. Kang Pakde. Piye? Mbok yo. Kene. Nek Kang yo Kakang nek Pakde ngono kok. Jeneng aku mau kok tok tinggal. Dadine terus bocah-bocah do bandem aku tak bedhak ana sing tak keplak jur semrepet ka mau. Wah, engko nek terus bapakne nesu apa biyunge nesu kepiye? Ya men, tandinge ya kowe karo Siwa. Gandang gula ku. Sok meneh ora kaya ngono kuwi. Mengko ndak kowe didukani Simbah, ya. Ora apik ngono kuwi karo kancane kok kerenan. Simbah lagi semedi. Sok sapa wae ora kena. Iki ngopo to semedi iki ngopo? Mertopo, nyenyuwun ning ngersane Yang Widi. Jalukke aku, Pak Di. Iya. Ben kowe sesuk dadi bekas sing pinter. Tresno karo aku ra ngerti. Oh, ya tresno kabeh kuwi tresno. Wong putu lanang sing bagus dhewe kok ora ditresnani iki kepiye? Wakmu Darmaya ki ya tresno. Wakmu dandang kula ya tresno kabeh kuwi tresno karo kowe, Ngger. Boko. Aku tak mangan buahku iki ula iku tak gone lawuh. Eh, kuwi ora sah. Ulane dikuwang kono. Eh, wis duwe lawuh liyane kok. Apa saiki nek ora entuk dikuwang wis kene. Aja aku sing gawa ning aku wedi tak olahe. Wis tak olahe kok nek arep dipangan ki diolah dhisik ora apa-apa. Tenan yo, Bu yo. Aku tak dolan yo.
Jong, bisa aku tak dolan ning engko terus men mateng le olah-olah. Ya, ya. Pas mulih kok ya wis arep lunga meneh lho. Ayo, ngalamun to? Kowe to. Wet mau lho. Gawe kaget lho. Nggonku linggoh nang burimu ngadeg iki wis wet mau. Kok sing disawang opo kok cawang kono bae lho. Ngalamun kowe mesti ayo. Ora. Ora ngapa sih ayo? Ngaku ayo. Wis ngerti nek aku ngalamun kok dadak takon lho. Aku nek kowe rung semau ora aku rung lega kok. Ora ning pasar to? Hah? Wong wis wingi kok. Berarti saben nek simbok neng pasar ki sing ngetutke rak kowe to. Iki aku mau dikon neng omah, kon ngawat-awati wong-wong sing do nyambut gawe. Nek wingi aku pancen dijak wong simbok jare golek kuwi bolah lawe mongko akeh. Lah iya wong pesenan akeh banget kok. Nah iya. Saiki kuwi saya anu oke sing pesen. Lan meneh nggone kon dadi iki kon ninggal-ninggal ngono lho dadi nggone temandang kudu ya dicepetke. Lah iya. Ayo wis kono dirampungke kon. Kowe iki ya ngopo to, Kang? Wong ora seneng apa piye nek dijak? Lho ya. Kekandhan ngomong-ngomong ngene iki. Wong aku kuwi nggone mandang gawe. Wiwit tangi turu. Biar tekan wayah ngene iki durung rampung. Lagi leren iki wae to. Terus aku golek iku kowe. Kok nanti-nanti kok ora ketok ki nanti kok jebul. Kawit wae nang kene kok aku. Ora nggone linggo kok dhewe gek nang kebonan ki ngopo to, Kang? Ya mbuh ya to. Pirang-pirang dina iki kak rasane kaya mandang gawe kaya wegah ngono lho, Pak. Lungkrah. Mengko gek lara, Kang. Ora. Nek ngopo-ngopo wegah, kuwi awake lara iso ditambani. Sing lara ki dudu awakku. Lha apa, Nek? Pikirku. Pikirmu? Iya. Lara pikir kuwi tegese kowe mikir. Pikir Kang Sendi, terus yang dok pikir ku ya apa, kurangannya apa, wong mbokmu kuwi, wong sing apa-apa ora kekurangan. Bondo ya okeh direwangi mandang gawe, sing dok dadi wong do melu nyambut gawe neng kene iki wong ya okeh. Apa rumangsamu tentrem yang pikir ku yang mergo ketunggon bondo? Loh, nek lumrah iki rak ya ngono to Kang? Nek mungguin aku ora kuwi. Lho lha apa? Sing jenenge tentrem ing pikir. Iki waton kekarepane bisa kalaksanan, klakon. Kuwi lagi tentrem. Lho lha ya ngono sing durung klakon. Mengko iki urute ngono kuwi bakal tekan. Sing jenengane wong duwe duit. Duwe bondo. Kuwi apa wae sing dipengini, sing arep dituku mesti klakon lah wong duwe-duwe bondo akeh kok. Nek iki durung karuan. Ora ngerti to. Aku kok bingung to. Wong duwe-duwe, bondo akeh. Kok durung karuan iso seneng atine le ora keturutan ki njur sing tok pengen iki apa to, Kang? Mergo sing tak pikir kuwi durung karuan kelakone. Aku tak mikir bocah to. Bocah? Aku tak ngeblak ya. Aku tak bloko ning waja kandha karo sapa-sapa lho ya. Perkara iki dienggo ati dhisik. Ora cah. Kancamu dolan ngono apa piye? Ayo mung cah kalang kene kok. Cah kalang kene? Apa sih Parjo kae? Aku kok mikir Parjo. Lah mbok menawa nek kaya wingi iki kok adate ya sok rono rene bebarengan karo Kang Sendi, mbok menawa Suloyo rembuk, terus ora gathuk rembuk terus dadi saiki cerah rumangsa Kang Sendi terus ora duwe kanca raket, ngono ya iso to? Dudu kuwi kok.
Lah, aku ki mikir bocah wadon. Oh, cah wedok. Belakane aku ki seneng karo bocah wadon. Oh, seneng arep tok pek bojo ngono. Karepku. Jangan di, Kang. Ha ya ming cah kalang kene kok. Cah kalang kene. Ning bocah iku apa pancen ora ngerti? Apa pancen etok-etok ora ngerti? Aku ki lek arep kondo karo bocah iku rada dibingung to, Ten. Mula aku pirang-pirang dina ming meneng wae. Tenane rak mikirke kuwi. Ayo nek nggon perkara kaya ngono kuwi ben ngerti kuwi ya tok temoni bocahe di blake lah wong nek cah wedok kuwi nek ora dikandani ya ora ngerti sapa tekan sik darmi apa piye. Nek le ketemu ki bendina wis ketemu. Ndak dina ketemu. Iya. Apa sing ngewangi mbokmu nyambut gawe nang kene dok? Kae minta lawe kae. Iya. Nek ketoke nek sing sok cedhak nyedhake kowe iki sik darmi ce. Darmi apa? Duh, aku ora seneng karo kan. Lah Darmi kae ya ayu, lah sapa? Apa si Surat? Sing tak seneng iki kowe. Lho kok kowe? Kang Sendiki. Ngopo to? Kleru po nek aku nyenengi kowe. Lah mu kondo ki tenan apa ming geguyon? Nah, ra tenan to. Kok ora tenan iki kepiye? Lah aku ki tenanan. Mula lek ku mikir kowe nganti aku pirang-pirang dino rasane mangan wegah, turu ora kepenak. Iki mergo lek ku mikir tenanan, Ten. Ning kowe iki tenan apa piye, Kang Sendi? Engko gek sesih maido iki kepiye to? Mengko gek kowe iki mung bebeda karo aku. Mbok yo ora kaya ngono kuwi to. Wong tresno kok. Ora perkarane iki ngene. Perkarane piye? Nek Kang Sendi kuwi tresno karo aku, kuwi aku iki anake juraganku, Ci. Mbok Sendi ki wong sing tak eloni, aku nyambut gawe nggon mbokmu. Oh, perkarane kuwi. Lulai. Aku tak takon. Nek aku anak juragan, aku ki wong padha dudu to. Aku gak ya wong lumrah to. Lho la iya. Sing jenenge tresno kanggoku, Ten. Ora sanda tak mbobot perkara kuwi anak juragan, kuwi anake Sutanaya. Sing baku anggere padha dene tresno ra rampung. Lah saiki gumantung kowe. Wong perkara iki ya ora bisa tak peksa. Upama aku kepengin bebrayan karo kowe ning kowe ora gelem. Nek tak peksa ya mesti bakal ora becik kedadeane. Ning jane Kang Sendiki piye to? Tresnane iki tenan apa ora ngono lho. Aku ki rasane ngene lho, Kang. Apa ya kudu sumpah wis to? Mengko nek nggonmu tresno karo aku ki ora tresno tenan, wong jenenge kowe iki anake juraganku kok nek mbokmu ora entuk terus kowe ya wedi, terus aku mongko ya wis kebacut wong janjane ya, aku tak kondo ya, Kang. Iya. Ning aja kondo sapa-sapa aku isin. Ora ora sing ngono meng aku karo kowe kok. Janjane mono aku ki ya wis suwe, aku ki nandur tresno karo kowe, Kang Sendi. Ning rene aku ki cah wadon, aku ki arep ngeblak rak ya aku ora iso to, ora tekan. Kandamu ki tenan po? Tenan, aku nek bengi ora tau iso turu lho, Kang. Mikir kowe. Kuwi tenan. Bareng Kang Sendi kondo kaya ngono karo aku ki batinku ya seneng. Ning ya gumun kok ya iso padha ngono lho rasaku ro rasamu kuwi. Nek ngono batinku karo batinmu kuwi sekeplok ya. Iya ya mong wae aku kuwi. Kadang kala iki aku ya sok gumun. Kowe ya sok lungguh ngalamun ning ngarepan sing tok pikir apa. Mikir aku to. Aku jane kae atiku ya karo mangkel lho, Kang. Jane iki wong sing tak pikir ki ya cedhak aku. Ya kerep liwat glibat-glibet ning ngarepku ning kok ora ngerti nek tak pikir ngono lho kaya mangkel kaya tak kapak. Iso apa ngerti batine wong jenenge urung kewetu kok. Ten. Apa, Kang? Nek pancen kandhamu kuwi tenang. Tegese wis keplok isine atiku ra atimu. Perkara simbok mengko aku sing kandha simbok. Ning tenan lho kuwi, Kang Sendi. Lho tenan. Engko nek nganti mbokmu ra entuk gek piye? Nek upamane Kang Sendi ora bisa le kandha. Yo nek upamane ketratase ora entuk ngono ki ya ora apa-apa wong aku yo ngrumangsani.
Neng. Wis to, kok senengane kok. Neng atiku kuwi wis njur kebacut lara ngono lho, Kang. Kuwi percaya aku, perkara kuwi iki aku sing kandha simba. Tenan yo, Kang. Kene ta Lili. Aku seneng. Lili nggo kira cedhak kene to. Ngene iki jagongan kok adu-aduan. Aku kuwi ngengen-ngen besok kapan iso linggo sak pejagong jejer karo kowe ngene iki to, Kang. Wis suwe banget. Pendak bengi kepengin ngene iki. Saben-saben weruh kowe ya kepengin aku iso linggo ngene bareng wis jejer atiku deg-degan ra karuan lho, Kang. Iki lho, deg-degan ngerti ora? Iya, aku iso ngrasake kok ati. Wong aku ya kaya ngono kuwi to. Kap semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram kanthi lampahan Dewi Roro Jonggrang wekdal menika. Ing wusana keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng pepisahan. Mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.